Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, namun budayo, salam kebajikan. Dumanteng Ibu Kepala SMP Negeri 25 Surabaya, ingkang kula hormati Bapak utawa Ibu guru saha karyawan uga kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi berkah kanthi wujud kesehatan jasmani lan rohani. Ing kesempatan iki kula bakal ngaturake pidato babagan tema supaya lingkungan sekolah iki tetep resik. Guru lan kanca-kanca sing kula bangga, kaya sing wis dingerteni, sekolah iki minangka refleksi masyarakat lokal. Ora apik yen lingkungan ing sekolahan sampeyan iki ora enak disawan lan ora kepenak dienggo dadi papan pasinaon. Kajaba iku sekolah iki wis dadi papan kanggo ing sesambungan lan digunakake kanggo sinau. Papan sing digunakake kanggo sinau mestine gawe kegiatan iki dadi nyenengake lan bisa fokus ing sinau. Mula minangka bagian saka keluarga sekolah niki, kula pingin kabeh dadi pekah lan tetep bisa gawe lingkungan kita kepenak disawang. Amarga lingkungan ing sekitar kita resik, saben kelas kudu bisa kanthi otomatis nglakokake piket resik kelas. Mungkin niku wae sing bisa tak kandhakake marang sampeyan Bapak lan kanca. Nyuwun ngapunten mekaten ingkang saged kula ngaturaken. Menawi wonten tembung ingkang wonten kepenak manahipun Bapak, Ibu lan kanca, kula nyuwun agunging ngapunten sing kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.